Sarana kula wi kadung janji, jane ya sosok rapas, tapi janji adalah hutang tetep ra ketang duit adol godhong ya panggah tak wae. Nggih. Tanggung jawab, Pak. Dawuh, Pak. Oh, nggih, Pak, nggih. Oh, nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak, nggih saderenge alhamdulillah. Abrit Pak Yoyo. Ayo. Sampun mateng Pak Yoyo. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Sehat selalu. Meleh. Lestari. Nggih. Siap, Lestari, oke. Lestari, Pak. Nggih. Sik no, sampean ganti istirahat sik. Ganti gendeyane. Iki wau nek bojoku disilih 200 nek Lestari 300. Pripun? Oh, nggih, siap, nggih. Nggih. Mbak Prigel ya, Mbak Prigel ya. Prigel, Lestari. Kanjake iki bintang tamune. Kanjane Prigel. Mangke anu garapane nderek mriki nggih Pak Prigel nggih. Nggih. Siap, nggih. Kuwi sampean kersane digarap karo Cacah. Ya gak ngono konsepe Cak. Musike lho maksudnya. Nggih. Nah, nggih. Nggih, sugeng dalu Bu Lurah. Masya Allah piantun kok cantik banget. Ya iki Mbak Yumu ya iki. Loh, kok Mbak Yumu piye? Sampeyan temu pirang perkara kok muni kaya ngono. Anu tak WA. Koken perkara niki mangke. Koken perkara nggih, Bu. Sugeng dalu. Menika Bapak Lurah Sekaran. Bapak Lurah Sekaran nggih, Aku Masya gak Allah. wani nyawang timbang ra doyan mangan. Lah napa ta, Pak? Sangke ayune Masya tiwas Allah. ngengen ora kelakon tiwas rasa turu Pak Darang ngoten critane iki. Kaya kula mawon malah aman. Nggih. Kula Pripun? nyawang debok entuk dhuwit, lek nyawang sinden kelangan dhuwit kula malah, Pak. Alah mboten, ora Oke. nyawang debok wong kula dugi niki wong jenengan lirak-lirik ngene ngono kok. Asline kira mripatku kok. Nggih. Niku malah bagake niku Pak DPR barang. Menika Bapak DPR. Oh, menika Iya iki Pak Prabowo. Bapak Lurah Dongkol. Menika Bapak Niki lho. Pak Oh, DPR. niki Pak DPR. Bos besar begune 40 iki. Wah, jan Masya Allah. Sampai nyanding iki. Sampai canding lho, sampai canding wong ayu. Disanding. Iya, canding wong ayu, Mboten canding wong apa-apa ayu. tadi nggih. nyanding. Niki nyun sewu, Bu Mbak Prigel, niki Dalam. Mbak Rasawu, kombine 7. Pak Dewan niki begone 40. Wah, Nggih, sampean pomo nyanding ki gak rugi. Monggo Ah, tak ngoten. serahne semua aku serahkan padamu. Lho. Atasi pokoke. Aku malah wedi to Cak Ido. Pak Lurah sekarang ini pinter lek ngremuk kancane ya. Ya, nggih, wes. Pinter Mbak Lurah. Lah kok penak men ora melok nangan-nangan bludrah pulute ya kudu kabeh melok ngrasakne. Waduh, nggih, leres So, nggih. golekno. Lah kula kali Pak Lurah niki planggih padha karo anak karo bapak kok kon nyanding niku piye? Ora apa-apa, anak karo bapak iki nek pas akeh wong. Terus, Nek pas sepi kan ya tetep anak karo bapak. lah iya gene. Tenang mae Cahayu, tenang. Megane napa? Nyun sewu pun salah paham ya. Barang colongan setengah kurang susui biasanya enak. Yo. Aturane Pak Yudo ya. Pak Dalang ngatur ambisi kula teng ngeten niku. Lagi ta. Mboten sak dibaleni, mboten sak baleni. Mengke wianan mawon. Biaran cukup bianan nggih. Nggih. Guyon sekedar intermezzo pun salah paham kok Lurah sekarang yang kene dayoh omongane kok kasar ngoten. Nggih. Mboten napa-napa Pak Lurah, mboten napa-napa. Kan niate jenengan lah untuk menghibur warga masyarakat. Nggih, leres Pak Dalang nggih, leres. Lestari nggih. Lestari. Kembangipun Lestari nggih. Mari Mbah Sawuh, derek Mbah Sawuh niku napa? Nggih, Lestari nggih, Mbah. Nggih. Duet kalian jenengan ngoten lho, Mbah.
Maju to, monggo maju to. Ya, kula mboten apal kok. Niku suarane elek kok. Bener nggih, kula apal, pun. Nggih. Ya maka dipun aturaken Nggih, Lestari bersama Mbak Prigel. Yuk, dados. Asik. Berat. Prigel Pangayu. Kembange melati dasar ulane dadari wong ayu sedur rumeksa sasat abiyoring kartika kadya puspita Bersama Madam Karaki Cahyo Kuntadi, rajanya musik Indonesia, Titisane Condong Raut. Barek berkepito pedelo mangapak-ngapak geger pasewakan Jawi, Pak. Urung. Matur sembah nondalah mbok sedaya mawon to, Pak. Wah, iki nggo alah surat cinta iki mesti. Nggih. Lah. Malah Bu Lurah. Matur sembah nuwun. Tur nuwun, Pak Mbak Lurah Sekaran. Wah.
Pak Rianto matur Pak nuwun, Rianto, Pak Lurah Sawuh, nggih. mbah nuwun. Mas Raga, nggih, Mas Raga, Pak anu nggih. Hebat, Pak Lurah Sekaran. Wih. Bu Lurah, matur Mas sembah nuwun Raga. Bu Lurah. Sehat selalu nggih jenengan, nggih ampun kesel-kesel lho nggih, nggih. Wah. Bu Lurah sehat selalu nggih panjenengan. Nggih. Hebat. Ampun anu lho polah nemen-nemen lho mengke anu nembe Ngopo? meteng nom. Nun sewu panjenengane lak bar kembali iki lak kecapean. Nggih. Akhirnya sempat opnam 2 hari wingi kuwi. Sinten? Bu Lurah. Nggih. Setu nembe keluar dari rumah sakit saiki duwe gawe. Dipujake muga-muga tansah sehat selalu. Ngono. Sehat seger waras, panjang umur, kagem Bu Lurah. Sehat. Iki nyapot iki ya Allah Gusti. Apa? Kuwi ranjo ning kono ki adem piye? Ora mbok celuk-celuk. Piye? Maksudmu lho? Ha wani ademe kaya ngono nandang mbok celuk-celuk. Kurang ajar kowe. Wah, ki mang yo dapuk to, Mbak. Dapuk to. Kuwi dandan napa? Dalange barang iki melok ngomong ae. Kok sik ngerti-ngerti nek Lah muring. dalang ki ya wajibe dalang ki ngomong kok wong ngomong mbok seneni ki lho. Sing Lah didol yo ngomong kuwi nek kok. sampe aku ning kono kademen ra diceluk-celuk. Kok ngapunten kula mboten anu Gawane jenengan lho iki kudune lek ya ngapunten bareng. Mas ya kula mboten kula mboten ngomong panjenengan wau. Pripun? Bu Lurah niku kan ngresakne remenane kan wong sing paling ganteng. Raden Janaka. Bagus. Nek nggon wayang kan Janaka. Nggih. Lah niki kula betakne Janaka Sriwedar. Sriwedari to? Nggih, sampean pirsa Mas Ali Marsudi. Ngerti no. Kalah ganteng kalih niki. Nggih. Agus Pras. Nggih. Kalah ganteng kalih cah niki. Janaka niku. Janaka. Lagi iki ana ceritane Janaka tek plontos. Nggih. Ora ro anumu ki lho endi? Kuplukmu ndi? Kuplukmu jamangmu ndi? Lali. Iki Janaka apa alien ngono. Lali tak cangking. Nah, Iki lho apa ngono lho. Ademe kaya ngene nandang diceluk-celuk kan. iki permintaane panitia Bu Lurah sing ngersakne. Nggih. Ken nyuwun Janaka. Iki mersih kersane napa niku tari Pramen Bambang Cakil. Oh, nggih. Lah cakile sinten? Lho enten mengke kula sakit Cakil. Oh, siap. Iki Ngono. iki kowe dadi Janaka lho, Jan. Saka kono lho, Jan. Aja jan ngono to lek nyeluk. Lah masuk Yo, ngono. yo sing lengkap Janaka Ya ngono. Mas Janaka. Heeh. Piye jugete? Alah. Meseme lho. Iyalah. Pripun, Pak? Pripun? Mas Ali Marsudi pripun? Kalah tenan pedhot lek musuh iki. Lah iki jogete marai gumoh wisan kok. Ayo. Saking Sampeyan nyek. Siap ya Mas Janaka ya. Awakmu ya engko nek tak anu ya ta. Sri Drusanga sepinten, Mas? Nalika. Lah menengo. Menengo sisik ke lho. Nalikane roeng dalu. Wah, wes pantes tur yo gabes. Nenggih sinten to ingkang kepareng lumaksana? Nenggih menika to warnane satriya panengah Pandhawa Raden Jancuk. Janaka. Satriya dedeg pideksa pengawak Prabata Sembada ing driya. Mila datanama mokal akeh kang ngundhangake yen to priya ngundhangake kasektene, yen to wanita ngundhangake kebagusane. Bagus ora umum. Molat nganan. Molat ngiring. Molat mendhuwur. Molat mengisor. Sapa ngerti nek duweke ketan ceblok. Cakil persiapan. Tujuh batrate Cangkemmu lho. Cangkeme dhewe iso. Cangkemmu lho. Iso nyangkem-nyangkemke kancane iki lho. Cangkemmu. Cangkem apa? Iki lho matane. Aja lali. Kene kok Goblok su. goblok. Tunjung bang trate.
suara gelar pada mucar. Kebablasan, Mas. Tane iki lho. Ayak mbok terak. Janaka Prada Mas. Pagak nih cek-cek. Iki arepe perang apa refleksi to iki ora? Iki perang apa pijet-pijetan? Perang malah Janaka masuk angin Prada Mas mriki. Gapete sungu. Sungu gede. Kaya uwit ta doyong. Apik wayange apik. Bumi goncang kancing. Ngono iki nyapa ngono kuwi. Ngono iki lho ben piye? Piye? Jare bumine goncang-gancing. Iki Mas sulukan bareng dodo bareng. Kowe ulat-ulat tok. Piye nek ulat-ulat piye? Tekan dadak melu-melu. Kaya polahe wong aceplek. Eling yen kaloke ngrating bawana murwani. Ing bawana murwani. Lagi iki nek Janaka setruk kae. Lho, pripun iki Kuwi lho sawangan iso keter lho. Niki garap Pak, kreasi. Oh. Garap kok. Ayo, monggo omong-omongan. Piye kabarmu? Alhamdulillah apik. Pengen apa aku ngebis nang kono Pak. Habis anu restu aku. Matane lho. Kok iso omong-omongan petuk karo enconane. Jare kono omong-omongan. Caturan wayang ki lho, Blok. Walah ngono. Sodok kene kowe engko. Madang rekus, saya kalau tampil madang rekus, saya tampil rekus, rekus. Walik. Balik lho. Domong kualik. Kel. Suarane lho sing kualik. Piye to kuwi? Madang rekus, saya kalau tampil rekus, rekus. Yayi, ingkang walik contongipun. Ki suarane iki. Oh iya. Ya lho. Ana satriya bagus ngagelah tengah dalan sapa. Tuh. Tak bacok kene engko suaramu lho suara cakil iki. Oh, cakil to. Harga diri hamba kowe iki. Waduh. Cakil. Mana satriya bagus ngagelah. Apane? Bundek men cakile. Apane? Piye to cakil kok budek meng iki lho. Omongane ra genah lho. Kowe iki ngomong malon ae lho kono ben genah. Iki cakile rada budek. Oh iya. Janaka. Kualik wajah ya kaya cakil. Iya. Malah apik cakile ora. Ayo, rada alon ae, Kil. Ana satriya ngagelah ana tengah dalan mandeg dhisik Gus, mandeg dhisik ngaku. Buto. Kowe apa katarak? Lah apa lho?
Lah wis mandek ket mau jek kon mandek. Dadi kita ra cakil ki takone ya ngono kok iso. Sapane. Sapa mandek dhisik, Gus? Mandek dhisik. Sapa jenengmu lan saka ngendi papan dunungmu? Yen tambuh kambek aku. Alah. Janaka kok kambek iki lho. Tambuh marang aku. Yen tambuh marang kambek aku. Nek wis nganggo marang gak gawe kambek. Kambek. Ki malah kelingan bojone Aang aku malah. Yen tambuh marang aku paningkaing Pandhawa kekasihku Raden jangan nongko. Raden sapa? Jangan nongko. Enak jangan tewel kei sambel rautne raimu. Ora jangan nongko. Ora entuk nesu. Ya aku ra nesu. Yen tambuh marang aku paningkaing Pandhawa kekasihku Raden Janaka. Janaka. Ya Raden Darmadi. Permadi ding. Nganggo ding. Permadi. Ya kumbang ali-ali. Wah jenenge akeh. Enak. Kumbang ali-ali. Peran sejamu Den. Ngetutke jumangkaing suku Kedaping Netra. Kena tak kandhani luwih becik Bali, Gus Bali. Aku mbok kon Bali. Yo. Ya wis. Aja. Lah kon Bali kok. Janaka manute. Bali. Ngono kok ayo. Bali yo Gus, Bali. Rawon. Bali. Enak rawon. Enak Bali. Enak rawon. Enak pecel karo sate ayam. Terus culek meneng mripatmu. Wong kok iso Bali iki kon Bali. Ora entuk nesu. Kena bacut ora kena Kena mbajut ora kena mbajut. ya mbajut. Das buta pating jenggelek. Ndi? Lah etok-etoke Mas Janaka yang bagus. Das buta pating jenggeleng. Janakane bagus. Makasih. Janakane modern. Ya ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni ababmu. Apamu? Sing tak wedeni apamu. Wah, adalah ati dhuwur. Kurang dhuwur ancik-ancik Gunung Mahameru. Nah, sip. Ati gedhe. Kurang gedhe Kemulan Mega. Sugih japa mantra. Ora watak satriya meguru marang Batang Yaksa. Sugih utang. Sauren dhewe. Ya apa nek Janaka kok sugih utang iki lho. Ngene takon sugih utang kok. Yen kowe wani karo tak tabrak kemudian langsung sumpir kuandam. Sing muni iki Janaka lancang meniki. Sing muni tabrak iki. Lah kono rantang nabrak-nabrak. Muni nabraki kowe. Ya. Yo. Yen pancen kowe wani karo tabrak kemudara isan sumpyur kandham, Gus. Janaka polahe kaya ngono. Janaka ki anteng, sing polah ben cakil. Nyangane penake maneh. Untung. Janaka kulino delok orkes. Ah.
Ojek ning kono to. Matane. Aku mung merem kok. Janaka perang merem. Bertanding dari sudut biru, kalah 2 kali, menang 6 kali. Inilah dia, Chris John. Tono pisan malah tinju. Perang jeblosan. Tawur nang orkes lho. Perang lho, perang sing apik. Ayo, Kris. Nah. Tak Kris. Lho. Kowe iki nyapa? Ora apa-apa Kris etok-etokan. Ku menang kowe. Ya. Janakane mlayu. Keprondasmu kok. Kuwi Janaka cara ngendi kabeh wong disuduk lho. Mati kabeh. Janaka wong sekti kok mung dilawan. Kabeh mati. Urung mati kabeh. Kae sing telu sik urip lho. Kabeh mati. Apakmu kapan? Janaka kok dilawan. Loh, mati kabeh. Lah kok sing gameli sapa? Kene sing gameli. Ya wis. Mana sing gameli? Aku tak mati sisane. Pun bar wayange pejah, Pun. Wis. Wah niki hebat. Rahman Bambang Cakil saking Sriwedari grup C. Grup C. Ayo wong tukang lokat wayang wong gumun. Hebat. Lho, sing nyendang gong uripne, Janaka diuripne. Diuripne. Dilus. Pujo pajapu pinjal tumane asih semprong bolong bungkalu rondo ngomong rawanan melaku. Urip kok. Urip langsung iki. Mati. Aduh. Alah. Malah dhewe mati. Wah. Hebat. Lagi iki lho Cak Yuda. Napa? Janaka lek pancen gligo tanpa ngangge kostum to. Nggih. Lah kok iso ngatasi Janaka iso ngangge puteran radio barang lho. Pundi puteran radio? Kuwi sawangan ngen dodoe nek puterane radio. Alah. Iki apa to, Ndel? Iki caplak. Heh? Caplak. Mosok caplak? Caplak. Aku nek ngono duwe ngene loro ya, Nek. Kowe duwe lho. Caplak. Prigel kowe duwe apa ora? Alah. Alah tekok ngene prigel. Elak luar biasa iki. Prodo Mas lho, Mas niku. Heeh. Mas Mondol ayo. Nggih. Maka pamundutan kersane diatasi Mas Mondol. Nggih. Kula waos rumiyin nika. Saking Jayadipa Travel Jakarta Ponorogo. Tempat kantor Ponorogo Bapak Darsono Tranjang.
Nggih menika nggih salam mugi Mas Yoyo. Nggih. Iki saking keluarga besar yang ada di Jakarta, keluarga besar warga Jarak yang di ingkang Jakarta. Nggih. Nggih, nggih. Niki sami nonton wonten ing layar lebar di sana. Terima Salam kasih. hormat, Nggih. nggih, sukses selalu untuk dulur-dulur yang di Jakarta. Nggih. Beliau yang ada di Jakarta sebagai donatur pagelaran malam hari ini. Leres. Nggih, keren. Ibu Mistin Pulo Gadung minta lagu Bojo Loro. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu, Mbak Luyu Limbu. Nderek pitepangan kula Pak Suroso bakule sate ayam. Ingkang pidalem wonten ing Desa Jarak, Kecamatan Siman Ponorogo. Hambok bilih dipun keparengaken kula nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken. Kalian titipane anak putu. Gending menika kula aturaken sedaya para warga masyarakat Jarak. Sedaya para pamirsa ringgit pacucal. Sugeng wungon lan sugeng mirsani. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Saking keluarga besar warga Jarak yang ada di Jakarta nyuwun lagu Gubuk Asmara. Nagih janji kalian tak tunggu balimu. Dudo etan portelon. Ini sapa iki? Lagu Caping Gunung nggih. Dari agen apa iki? Izaura. Pamundutan lagu Lestari. Lagu untuk istri tercinta Fitri Wahyuni. Ngersakaken Ojo Lamis saking Budar, Soto Ndelik, Siman. Selamat untuk warga masyarakat Jarak. Mayoritas Caping Gunung tak yuto. Oke, siap nggih. Sing ngaturi sinten? Coba sik saiki ganti Genduk Winong kelawan Genduk Umi Hafifah. Ayo coba kaya apa ya. Nggih. Tanjake dhisik. Lha kersane dijeglek kalih Mas Janaka. Nggih. Kaya apa? Nek pun macak ngeten iki ra gelem diceluk mondol. Ra gelem ya? Mboten, pokoke Mas Janaka. Ya Mas Janaka ya. Minimal ya Jan. Janakane bagus tenan. Makasih. Nggih, ya, nggih. Ha iki jenggleng lho iki. Nggih, oke. Nggih, siap, nggih. Pangkur samping gunung wiwit saka Umi Hafifah dhisik. Ya, Afifah iki sing jeglek aku, engko nek Mbak Winok sing jeglek kowe. Oh, Oke. Ya, Om. Saben bengi nyawa Mantap. Wah, pisan nek krasa. Ayo monggo katembak. Nggih. katempat sakmene kupinge sak pira? Pinong, iki nang. Nah. Yen memajang hamung karo tenan nih. Piye ta? Mang mati wis tak uripno lho. Lha terus. Kok iso malah kok gak iso kaya mang lho. Kaya mang sing piye maksudnya? Sing kaya awakmu mau lho deleng banter. Lah kowe lho tanpa gawe gerakan cukup ngene tok. Yap. Banter, kurang pendek kowe nyolot kurang pendek. Coba. Ih. Kok ora cocok to jajal sing kene kowe kan karo Umi jajal. Nyolot. Oh. Ya, nyolot to. Ora padha ae. Jajal iki. Coba iki. Bir kita. Coba. Nyolot. Ora kena Padha ae. iki. Chandra. Buka sih. Bulurah. Kae lho tengah. Kae lho. Lah iya lho. Iya. Wah cocok kowe, cocok. Ayo bulurah. Ayo tak rabi.
Rupamu kaya trowelu. Kalau. Makasih. Aduh. Wis kowe nang kono ae sing kena dijenggleng kono ae. Ya aku ning kene apa menawa entuk tambah meneh. Nggih. Wong Yo. ayu ora kena jenggleng. Umi iki bagianku. Kembang wae wetan guna Ngono kuwi lho. Gentung. Ini Mas, kaya kuwi Mas. Iki lho jajal kene. Bendarene Umi jajal Umi. Gentung. Pendal. Nganti dol. Heh. Lah alah. Cocok kuwi tangga karo bulurah. Wes, aku kene aku gak melok kono aku. Porin iki. Weh, jan. Kok kaya tamu lho ning kono iki lho. Bau pancene bojone lurah. Bojone lurah. Apa? Monggo lebu nek badhe dipun ketak ndase monggo. Ketake kono karo kene ku akeh kene ketake. Lah ya serasi ya Cak Yudo ya. Serasi. Serasi no. Pripun? Sing bulurah kaya Komorate, sing lanang kaya Komodo. Dadi Kumajaya. Seneng ae. Komajaya. Nang kono. Iya. Bulurah. Ayo bubu. Alah. Ngawut teh. Ayo.